Selawe ora 35 wonge sik. 25. Mewa Muhammad Graji apa iki? 25 lho, narene. Oh, 25 oleh gidik korban apik iki. Awake apik kok. Lokasi Jatirogo, Mas. Aku asli Mulyo Agung, Mas. Depan kota ya, Mas. Jatirogo, Pak. Jatirogo, Lah iya iki. Mas Moh iki. Oh, nggo korban dengan iki. Tambah 25 ora 30, Cek. Lho, duwe sampean isak susuk iki. Kilapku awur uyuh-uyuh tok iki. Ngene wae gak ono sing tap-tap kok.